Biyen caramu kok iso ngerti kok ngendi, Mbak? Aku. Ya nurut nenek moyang. Iya. Zaman Swargi Simbok. Berarti iki nyang aku. bar kowe Bar iki wis putus. Aku kuwe ra bakal. ra iso. Pegah, Rekoso. rekoso, ngumbah, godhog. Gak ngenteni. Mendem ge ngenteni sasan-sasan ping. Anak saiki ngene-ngene, cah nom Piye? Piye? iki. Ngene-ngene. Ngopo? Dolanan ape? Mipili jagung. Iya, nek kon rekoso. Ku nek sing di bojo, bojone kon nyambut gawe. Awake dhewe angkleng-angkleng rung jenenge ape ngene-ngene. Anake dolan ra genah, mangan ra genah, sing penting iso dolanan ape ngono. Ngono kuwi nek menungsa saiki. Oh, biyen kan ngrisa bakul nginong gori godhonge merdeka. Berarti beda ya zaman biyen karo zaman saiki. Yo, zaman biyen ki rekosone wong ki ayem-ayem, awet kuwet, awet urip. Saiki setengah mainan iso dikucir, mergane kok yang obat. Lah kowe ya jamu ta? Hah? Kowe jamu ta? Jamu, anak aku jamu kan